Ini termasuk ayat yang unik. Musa itu tak kei Taurat. Kamu jangan pernah ragu atas pertemuan Musa dan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waqatil taqoya lan teman-teman nate ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalam malam napa Isra. Mulane kitab kudu ngaji. Niki dohire ayo aneh. Nabi Muhammad ra dibakas ujug-ujug diceritakno pertemuane mbek Nabi sinten Musa. Kenapa ulama maknai demikian? Nabi Muhammad disebut ra disebut iku aktor utama makhluk sing dibakas Allah. Mergo Quran turun ning Kanjeng Nabi Muhammad. Nan ra perlu marjek. Gak perlu napa? Marjek. Lho nglakone kok butuh napa? Marjek. Ngono ora protes. Ora Nabi Muhammad ra dibut ning arepe udah dirujuk. Disebut ra disebut Quran itu turun ning sapa? Ning Kanjeng Nabi napa? Muhammad. Wong lakon dilebokno koyo gak trimo. Bocah kok gobloke ngono. Paham ya? Kowe cuma melok goblok ngono iku, paham? Ada yang ora paham dadi menisan. Lah ya mriki agak ana tentang Nabi Muhammad tapi jujuk fala takun fi miryatim milikoi wa qadil taqoya lailatal Isra. Maknane sinten? Nabi Musa nanti ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Lah ya milikoi kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi kalau ngomong niku keliru wong Quran ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas parme lho aneh. Mungkar waktu Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek Allah ya Kanjeng Nabi. Taman delok wae kul huwallahu ahad aja dua rujuke ning ndi. Yo ning Allah. Lan di marjek ning arep ra. Bocah kok ngaji ra khatam. Nek Allah mbek Rasul ora butuh marjek. Ya wong ku roh dhewe napa? Wong ad-domir fit domir ku ning ati. Ngono ora usah roro-roan pokoke. Jadi misalnya kalau gue kesem-sem mbek cawe itu, terus gue ujung-ujung muni dia itu ya maksudnya balik sing mbok sem-sem ora usah rujuk, wong ya ora karepe tentang cah iku, muni dia itu. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. Lahu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut faus ribat makna domiris sani wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur mbek domir sa'an. Domir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Nang lapangan ning hafu. Lha iku putune Mursyid Thariqah Satoriyah ono sing kanca kula akad. Wali kowe protes bae. Padahal putu kandung. Bapak protes. Mbahku ape mati, orang menilai kok muni hafu maksudnya. Oh to kok eleke ngono. Wah iku mbahmu kok ora bareng tak terang. Wah gedon. Gedon minyak bae maksudnya. Ya Allah. Kulo mboten derek toreko, tapi kulo nu pengagum toreko. Kulo nu nggih ngertos Qadiriyah, Naqsyabandiyah, macam-macam ngertos. Iki gadah kitab. Kulo kan mboten mantes dadi mursyid, itu kan bakat-bakatan. Tapi kalau hormat sekali. Tapi di antara toreko satorian ini wiridane jen hu. Ini maknane hu sangka dhamir sya'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Iku sing dimaksud kitab Imridan wa fa usyribat makna dhamir sya'an. Wong-wong apik iku dhamir sya'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweco muni Allah isane muni apa hu. Iku jenenge fa usyribat makna dhamir sya'an. Dadi dhamir iku domir saat itu domir al-mufassar jumlatin badal. Tapi ora penting, pokoknya pentingnya itu angger Allah Rasul, apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran itu lakone ya Kanjeng Nabi. Mane aja protes, milih kok iki piye domir ora ono marjeke. Ora usah ngono, ora usah marjek. Anu Quran itu lakone Kanjeng. Kaya nompo kecangkeman. Senengane kok protes, no? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qadil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalem bengine dina napa Isra. Ya rasa protes. Kan gak ono cerita Isra ning ati. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono. Suara apal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro iki? Piro iki, Pak? Selikur. Isra juz-juz. Berarti wis tau dibakas lho. Bones mudah nyimpen pun wis. Wajah analan gawe ingsun ku ing Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk.
Jadi Imam Suyuti ngeper wajah ngalan gawe ingsun ku ing Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa gak gelem yo, awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe. Dan ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik yo. Imam Suyuti yo aneh ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang Imam Suyuti ku ya aneh ngono kok dibaleni. Hutan kali nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wajah lan gawe sapa ingsun nunggu setengah sange Bani Israil tak gawe aimatan to aimatan ing pira-pira panutan ditah iki hamzah dan aimatan wa ibtali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya apa aim bagi mas bagian jero asama mboten aimah tapi napa aimah qadatan tegese tak dadekno dadi panutan ya duna kang nunjukno sapa aimah annasa ing musa oleh nunjukno diamrina sebab aturan-aturan ingsun atau kelawan perintah kita ingsun lama sobaru semasane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknanya sing tak dadekno imam tuh orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nak entuk dalak min aduin saking musuh wong akeh. Wa kanu lan ana sapa wong akeh di ayatina kan ayat-ayat kita adalah kang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinun ayat kabeh. Wafi kiroaten siji kiroah bikasri lam lan kasri lam batafifil mimi lan tafifil mim waja'alna minhum a'immata yahdu nabi amrina lima sobari. Dan sebagian kiroah bukan lama sobari tapi apa? 5 sobari. Jadi mereka tak jadikan pemimpin 5 krono arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong semalam mikir kiroah sapa barang malah pusing. Inna rabbaka satun pangeran sira wa ya rabbuka yasilu kumutus sapa rabbuka benom antara wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Sima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalam majlis talifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan agama. Meniki kula khatam nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki mun hebat yang mergi untuk surat sajdah. Iki kula jenengan tiyang-tiyang sing mati sujud teng apa subhanahu wa ta'ala. Awalam ya diono tora nunjukno lagu mare wong akeh apa ngene kam ahlak tapi pirang-pirang wis musa insun ning koping sang sedurunge wong akeh. Ayat tabayan ana tora dadi jelas li kufari Makkah. Maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kafiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sang pira-pira generasi. Ail umami dikese pira-pira umat dikufrim sak kafirane wong akeh. Yang sunah kang lumaku sapa umam halun, ayam sunah halil lumaku sapa umam halun. Dadi hal min domire lalu sang domire lagu. Fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan ya nisam fa tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir Mekah. Inna fi dzalika satamene iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin ing tina ayat dilalatin wonten semoga dilalah mesti dalalah sami kok angger dalalah nu sami kale dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita. Afala ismauna ana orang rungono sapa ngakeh sima atadabburin to sama atadabburin kan krungu sing ndadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing ndadekno nampa-nampa nasihat. Awalam ya rono to ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun ama ing banyu tak giring ila ardi maring bumi aljuru kang garing. Mergo banyu kok laut diugahno pangeran. Pas diugahno posisine cek dhuwur laut. Terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air alia bisa ada tegese ingkang garing Allah dikang lan kata kang ora ana tanduran iku mujud sia ing dalam arti anu friju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun bi sebab mak zar ana ing tanduran nah ana tanduran tak kulo ingkang mangan muhu saking zar apa amuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladina afala yusiruna ana ora ngenangan sapa ngakeh hata iki Fayak lamun namo ngerti sapa ngakeh ana sak temene ingsun nakdiri kuasa ingsun ala ya adati ing atase balekno wong akeh wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan benana antarané kita benaku antarané sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka manane kebuka fi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim lan kufar layan fa'ura manfaati alladzina ing akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imane wong akeh wala gumlan ora ana te wong akeh yung garuna itu kei tempo sapa wong akeh yumhaluna tekse dikei tempo sapa wong akeh ana kiye sing maca yumhalun sami mergo teng Quran itu 2 kali diulang famahilil kafirina amhilhum berarti kalau mahil berarti yumhalun nah amhil berarti napa yumhalun itu batin dikei tempo sapa ngakeh itu batin ora tobat au makdiratin utawa ngekei alasan terus ngaten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki
Bon niku kulon ya. Kulo kan sakniki dinten. Nah, kulo niku pun sekitar 3 tahun lebih. Langkung mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhil itu sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu saraipun kitab Ihya. Kulo nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarno wong saleh, iku sing ngomong yo wong saleh. Senajan ngomong ora saleh iku kadang ono bener, tapi nak iso nyejarno wong saleh iku sing ngendikan dia yang ngomong. Misalnya contoh gampang ngeten. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintahan, Nabi jadi presiden Medina. Yang senang militer jadi Nabi itu panglima militer. Yang senang dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya karena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Mau nak sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Mau nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semua ini sauni ini sekali orang bersoleh ini hati-hati insyaallah ya. Di senajan tuh bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok. Pokoknya sementing husnudzon niati udah nopo saya. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Tidak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat nopo sajadah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Sombeng, kowe itu radi hisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri ndak. Ukurannya pangeran badukmu itu tahu sujud tahu. Sujudnya itu legal tak ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane Mergo sing ana ning Quran si ma'in fi wujuhihim min athari. Kalau kalau suwon jenengan kok coba bangga mergo partai politik menang mboten. Itu yo variasi ning urip butuh kemenangan. Banggalah dengan poso. Lalu kalau niku bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena Zuriyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwan Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi mato kaisi wala wujudi itu wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andai kan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu tidak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya tidak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu menang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja, dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin, mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana? Oh ini ya, karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Ya itu harus support banyak partai politik Islam. Tidak ada orang ngaji diusir, orang sholat diusir, kadang tidak ada masjid disimbang duit sosial, kan semacam-macam. Bulat-bulat sidik tapi sementing aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga dengan yang namanya sujud itu harus bangga sampai diistilahkan apa wala kaya zinatal wujudi mato ba'isi wala wujudi wala taron nampur fi sholati wala ruku'i wala andekan tidak ajaranmu ya Rasulullah saya ini tidak pernah menikmati sujud dan tidak pernah menikmati ruku' jadi syarat saya sujud itu sekedar kowe metek anggota itu boten harus ada taronum harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kemenangan politik atau kemenangan dunia benar, tapi tarohum rukkaan sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Barang Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi berjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Lho kok entuk wae dalil. Untuk kondi wae. Apa ada niku men aku cuma ngalim merah rong kok untuk kondi.